cak Pak. Kepiye ta le? Ini lho Pak. Awake dhewe iki muter-muter kok paduan nganti tekan kene iki, aku kesel Pak. Lho. Lah kok sing kesel lah kowe iki kepiye ta le? Padahal iki ngono. Sing gendong ngalor itu iki kan Pak le, dudu kowe. Anu Pak. Pancene aku iki ya kesel mergo aku iki digendong terus. Ngono Pak. Lho. Lek kowe kesel iki nek aku nambah kesel to le. Sik Pak. Tak sawang-sawang, tak tamat-tamatke. Kaya napa? Kok gelimbungan nang kono kok janjane apa? Coba tak. Ayo Pak, dicedhaki. Ayo ta le, ayo. Lah. Nganti lekku. Mlaku-mlaku tekan kene iki gendeng kowe nganti meruntus kabeh to le. Pancen iya Pak, pancen iya. Lah terus banjur kepiye Pak? Iki ngono kok ana sedulure dhewe le. Ketoke tak sawang-sawang ketoke semaput. Tapi kok ijek runtek-runtek ya le ya. Anu Pak. Ngene-ngene wae. Awake dhewe kudune oka-oka, bendeng tangi ngono Pak. Lho. Iya. Ger. Masa tak celuk ngger le. Coba ger. Wis kowe. Aduh piong. Lho. Kepiye ger? Ger. Aku iki buta kok. Iki ngono sak temene kena apa? Walah. Awakku rasane remuk ora karuan, pating ceprekokot-kot, pating crekot. Anu Pak. Kepiye to le? Awake dhewe kudune iso nangeke, ayo ngger tak tangekno. Aduh. Lho. Iki ngono ceritane kepiye kok nganti awakmu iki ngene iki ngono ngger. Wah. Anu aku iki ngono sak meneh ngono beradu kesekten. Adu tanding sekten karo sing jenenge salah suwijine para Pandhawa, tapi siji wae aku iso jempelangan cekentangan ana ing kene iki. Kok iki bangsane buta ya Pak. Masa lawan siji wae nganti jempelangan cekentangan nang kono isin aku Pak. Aja ngono to le. Awake dhewe iki gak ngerti sapa sing diadepi buta ngene iki. Aja sembarangan kowe nak omong. Yen kowe ora ngerti sapa sejatine sing tak adepi ki mau. Lah ya sapa sing padepi? Lho. Sing tak wadepi ora wurung ora ngira. Iku ngono sing jenenge Raden Arjuna Permadiya Kumbali ya iku Janaka. Lho. Janaka. Ngene Pak. Aku ketoke tau krungu iku ngono Janaka. Tapi aku lupa kok Pak. Oh semprul tenan kowe. Ngene. Kepiye? Iki ngono sak temene kowe iku buta sapa? Ya, kenalno aku. Aku iki ngono sak temene ya buta cakil. Aku ngono nganti semaput kelenger ngene iki nalikane aku adu tanding kesekten karo sing jenenge Arjuna. Weh, dape. Orang ingo babar blas ra tak kira. Yen sing jenenge Arjuna bau. Awake ringkah meyayat gampang. Tapi bareng tak cedhaki ora iso ndulit. Bareng aku digojo sirahku bileng, wetengku lesu aku buk delosor nang kene iki nganti jegentangan. Iki wae Pak. Masa buta ngono kok kalah. Aja ngawur nek omong kowe. Sik ta. Awake dhewe iki ya durung kenalan ya. Ya wis kenalan jenengku Buta Cakil. Ngene. Aku iki ngono sing jenenge ondel-ondel udel bodong karo iki ngono. Putraku Sitole ngono. Ya, ana keperluan apa? Lho. Kok ana keperluan apa iki piye?
awakmu iki mau kan ya semaput kelenger tak sawang saka kadohan kok ketoke membutuhkan bantuan jebul-jebule temenan hehehe barang aku teko kene ora ngira yen kowe iki ya tunggale buta kruntak jebul-jebule ya kowe iku hehehe ora iso dikira ngono ya takoni iki mau aku iku mau ya kruntak ngene ya Sitole kepiye pae iki ngono awake dhewe ya buta ya tapi ya ora bidange perperangan aku ngono ya mestekno dan buta ngene iki ora apa-apa ngono yen omong iki sing jelas celuk jenengku buta cakil aja buta ngene iya ngene ya buta cakil kepiye sakwise aku iki ngono wis memastikan dirimu ora apa-apa aku arep nutupno akuku karo Sitole wis karepmu arep bali arep nanti wis ora urusanku Allah tak tulungi tak tangeke malah jawabane kementuse ora karuan ayo le tinggal bali le